Qala al-mu'allif al-marhum Syed Ahmad al-Hashimi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid daraini wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi inna sadaqata innal abda. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda sak temene kawula layatakallamu iku yakti guneman sapa abet bil kalimati kelawan kalimah miridwanilai saking redane Allah la yulki hale ora nibakno sapa abad laha maring kalimah balan ing ati yarfa'u kang ngluhuraken ku ing abad Allah sapa Gusti Allah pihak kelawan kalimah darajaten ing pira-pira derajat. Innal abda la yatakallamu bil kalimati mir ridwanillah la yulki laha balan yarfa'uhullahu fiha darajat. La yarfa'u ini mau yarfa'u mongkong luhur noe mongkoe mongkong luhur no wa innal abdalan sak temene kawula la yatakallamu iku yakti guneman sapa abet bil kalimati kelawan omongan ming suhtillahi saking bendune Allah layulki hale ora nibakno sapa abet laha maring kalimah balan ing ati yahwi mongko nyemplungake sapa Allah pihak kelawan kalimah fi jahannama ing dalem jahannam. Dadi omongan niku ana sing diredani mbek Allah, ana omongan sing dadekno bendune Allah. Ya. Dadi senajan apa ya? Omongan mau disampekno walaupun ora mlebu nang ngone atine wong iku tetep ana konsekuensine ya nek ngomong perkara sing diridani mbek Allah iku gare derajate didukurno mbek Gusti Allah ngomong perkara sing gak diridani mbek Gusti Allah dadekno apa dicemplungno nang ngone neraka jahanam. Hati-hati ya, belajar ngomong sinapi. Sing menghibur wong Islam, ojo malah nyedek. Rawawus ngeriwayat no ya hadis Ahmad itu sapa Imam Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rajula sak temene wong lanang, layak maliku yakti ngamal sapa rajul. Amala ahlil jannati. Ing amale penduduk swarga fima ing dalem barang ya bedu kang pertelo apa ma lin nasi maring pira-pira menungso wa wa halu terojul
min ahli nari iku saking penduduk neraka. Wa inna rajula lan sak temene wong lanang layak maluku yekti ngamal sapa rajul amala ahli nari ing amale penduduk neraka fima ing dalem barang ya betu kang pertela apa ma lin nasi maring pira-pira menungsa wa huwa hale utawi rajul min ahli jannati iku saking iku tetep setengah saking penduduk swarga. Rawawis ngeriwayat nahu ya hadis al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Musliman lan Imam Muslim. Dadi kadang-kadang ono wong iku ketoke min ahli jannah tapi asline min ahli nar. Ono wong iku ketoke nek disawang kaya ya min ahli nar tibake dene min ahli jannah. Mulane ora titik ono wong ahli nar tapi dilem-lembek wong akeh matine. Ono pirang-pirang waline Gusti Allah, waline Gusti Allah. Disepelehno mbek wong akeh, diremehno mbek wong akeh, bahkan jenazah kadang-kadang dibuangno ke tempat sampah. Padahal dekne asline min aulia illah. Ya. Dadi ya kita iki ya, gak roh asline piye. Semoga-moga kita iki ya apik ya. Mungguwe menungso ya apik, mungguwe Gusti Allah sing paling penting, moga-moga kita iki apik ya. Innal abda wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.